آله وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسائر أتباع ملته من أهل سنته وجماعته خصوصا أولياء وصلحاء أمته وإلى أرواح جميع مؤسسي جمعية نهضة العلماء ورؤسائها شورية وتنفيذية ومعمريها ومساعديها ومن كان في سبب انتشارها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأساتذنا ومن استفدنا عنده ومن أجازنا من المبتدأ إلى المنتهى ثم إلى أرواح جميع أصحاب المعاهد الدينية والمجالس العلمية السنية التي أسست على السنة والجماعة وثم إلى أرواح جميع مؤلفي ومصنفي الكتب الشرعية وآلاتها خصوصا مؤلفي ومصنفي الكتب التي تعلمنا وعلمناها ونخص خاصة إلى روح مؤلف متن الغاية والتقريب سيد الإمام القاضي أبي شجاع ومؤلف شرحه المسمى بالتذهيب في أدلة متن الغاية والتقريب الأستاذ الدكتور مصطفى ديب البغا نفعنا الله بهما وبعلومهما وبعلوم سائر عباده الصالحين في الدارين آمين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatil muhdati lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi wa alaina ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a warzuqna qalban khashi'a wa 'aynan dami'a wa nuran sati'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da' wa 'afiyatan min kulli bala'in wa waba'. Allahumma kun lana wa la takun 'alaina wa athirna wa la tu'thir 'alaina wa a'tina wa la tahrimna wa zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa ardina warda 'anna wa la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna wansurna 'ala man 'adana wa bagha 'alaina. Amma ba'd. Faqad qala muallif fasharih hadzal kitab rahimahumallah wa nafa'na bihima wa bi'ulumihima wa bi'ulumi sa'iri ibadihi salihin fid dharain amin. Faslun wal istinja'u wajibun. Faslun ay hadza tegese utawi iki ku faslun fasal. Wal istinja'u utawi cewok iku wajibun wajib minal bauli saking nguyuh wal ghaiti lan ngising. Wal afdalu utawi kang luwi utama iku ayyas tanjia nyentot cewok sapa wong oleh cewok bil ahjari kelawan piro-piro watu. Sawise nganggo watu thumma yutsbi'a mongko kari-kari ngenutaken sapa wong ha ing ahjar dinutaken bil ma'i kelawan banyu. Lamun salah siji baik angsal napa mboten. Wa yajuzulan wenang apa ayyaqtasira nyento dadi ngringkes sapa wong ki isye al mustanji dadi ngringkes alal ma'i ing atase banyu au ala thalathati ahjarin atawa ing atase telu pira-pira watu. Yungki kang bersiaken sapa wong bihinna kelawan thalathati ahjar
bersiaken al mahalla ing panggonan kang dadi tempat lewate najis. Fa idza arada mongko ing dalem nalikane ngarepaken sapa wong al ittisara ing dadi ngringkes ala ahadihima ing atase salah sijine alma lan salasati ahjar. Dadi kena cewek lamun ngenggo watu bae atau ngenggo banyu bae. Tolis sing bagus sing ngendek lamun milih salah sijie fal ma'u mongko utawi banyu iku afdalu luwi utama. Bismillahirrahmanirrahim. Rawang riwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim rahimahumallah an Anas bin Malikin saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Qala ngandika sapa Anas bin Malik, kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaiku yadkhulu manjing sapa Kanjeng Rasulullah al khalaa ing WC. Fa ahmilu mongko nggawa sapa ingsun ana ya ingsun wa gulamun lan puno kawan bocah lanang nom nahwi kang sebaya ingsun nggawa idawatan ing wadah banyu saking kulit min ma'in saking banyu wa anazatan lan tombak pendek fayastanji mongko nuli cewek sapa Kanjeng Rasulullah bil ma'i kelawan banyu. Al khala'u tai maknane khala' iku makanu qada'il hajati panggonan nekani hajat. Idawah utai maknane idawah iku inaun wadah saghirun kang cilik min jildin saking kulit. Anazah utawi maknane anazah iku al harbatu tombak al qasiratu kang pendek. Turkazu kang ditancebaken apa harbah biasanya turkazu kang ditancebaken apa harbah liyusalla supaya den solati apa ilaiha madhep maring harbah kasutrotin kaya sutroh pembatas. Yastanji utawi maknane yastanji iku yatakhallasu dadi ucul dadi lepas dadi murni iku yatakhallasu dadi murni sapa Kanjeng Nabi min asarin najisi saking labete najis. Warawalan ngriwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa ghairuhu lan liyani Al-Bukhari an Ibnu Mas'udin saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah. Qala ngandika sapa Ibnu Mas'ud ata nekani sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam nekani al-ghaita ing panggonan buang hajat. Fa amara mongko merintah sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun merintah an atiya ing nyento nekani sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi nekani bisalasati ahjarin kelawan telu pira-pira watu. Al-ghait utawi maknane al-ghait iku al-makanu panggonan al-munkhafidu kang jeglong. Apa jeglong? Jeglong, growok. Al-munkhafidu kang jeglong minal ardi saking bumi. Tuqda kang ditekani fihi ing dalam al-makan opal hajatu hajat. Wa yutlaqu lan diucapaken apa al-ghaid alama ing atase makna perkara yakhruju kang metu apa mak minad duburi saking dubur. Jadi ghaid iku bisa maknane tempat buang hajat, bisa maknane
Warawalan ngriwayataken sapa Abu Dawud da Imam Abu Dawud wa ghairuhu lan liyane Abu Dawud an Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa ardaha anna Rasulullah satune Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku qala ngandika sapa Rasulullah ngendikane idza dzahaba ing dalem nalikane lunga sapa ahadukum salah sijine sira kabeh lunga ilal ghaiti maring panggonan buang hajat falyadhhab mongko becik lunga sapa ahad. Jadi makna asal ghaid niku makna hakikate tempat buang hajat. Adapun kemudian ghaid itu dimaknai dengan tinja, kotoran yang keluar dari dubur, itu merupakan makna majaz. Majaze disebut majaz mursal mimba bidzikril mahal wa iradatil hal. Falyadhhab mongko becik lunga sapa ahad ma'ahu ing dalam sartani ahad oleh lunga bisalasati ahjarin kelawan gawa telu pira-pira watu. Yastatibu kang cewok atau peper sapa ahad bihinna kelawan salasati ahjar. Fa innaha mongko setuhune salasatu ahjar iku tujzi'u nyukupi apa salasatu ahjar anhu saking ahad. Yastatibu utai maknane yastatibu iku yastanji cewok atau peper sapa wong. Sumia diarani apa yastanji bidzalika kelawan mengkono yastatibu li annal mustanjiya krana setuhune wong kang cewok iku tatibu dadi enak apa nafsuhu awake mustanji bi izalatil khabathi kelawan ngilangaken kotoran najis anil makhraji saking nggon metu. Wa yujzi ulan nyukupi apa kullu jafin saben-saben perkara kang garing tahirin kang suci contone kalwaraqi kaya godhong atau sekine tisu wa nahwihi lan sepadane alwaraq. Warawalan ngriwayataken sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah rahimahumullah an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardah anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ngandika sapa Kanjeng Nabi nazalat temurun apa hadhil ayatu iki ayat fi ahli Quba ing dalem penduduk Quba ning kono ana masjid kang biasa diziarahi ning Kanjeng Nabi tiap dina Sabtu. Dalam sebuah riwayat yang sahih, barang siapa yang dari rumah berwudu dengan sempurna, bersuci kemudian berwudu dengan sempurna, lantas dalam keadaan masih suci dia mendatangi Masjid Quba kemudian sholat 2 rakaat, maka dicatat untuk orang itu pahala umroh yang sempurna. Kanjeng Nabi niku beli tinggal setiap Sabtu niku ziarah teng Masjid Quba. Bismillahirrahmanirrahim. Lah penduduk Quba itu dipuji, disanjung oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, tepatnya di dalam surat At-Taubah atau surat Bara'ah. Ada sanjungan khusus, pujian khusus Allah kepada penduduk Quba. Ende ayate fihi rijalun yuhibbuna ayyatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Fihi ing dalam Masjid Quba awali ayat la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fi. Itu awalul ayat. Fihi ku tetep ing dalam Masjid Quba rijalun utawi piro-piro wong lanang yuhibbuna kang pada demen sapa rijal demen ayyatatahharu ing nyento dadi suci sapa rijal. Jadi model atau cara bersucinya penduduk Quba itu mendapat apresiasi khusus dari Allah, mendapat sanjungan pujian khusus dari Allah, sampai-sampai Kanjeng Nabi heran
kemudian konfirmasi, menanyakan langsung kepada mereka, bersuci kalian itu dipuji oleh Allah, diapresiasi oleh Allah. Memangnya kalian kalau bersuci itu seperti apa? Ini Kanjeng Nabi takon ning penduduk Kuba. Wallahu tawi Allah iku yuhibbu demen sapa Allah, demen al-mutahhirina ing pira-pira wong kang suci kabeh. Lah, ternyata Kanjeng Nabi dijawab oleh penduduk Kuba, kami kalau habis pipis atau habis berak, maka kami bersuci dengan batu terlebih dahulu, kemudian setelah dengan batu kami bersuci dengan air. Kala ngandika sapa Kanjeng Nabi, kanu ana sapa rijal, aneku yastanjuna pada cewok sapa rijal bil ma'i kelawan banyu. Fanazalat mongko temurun fihim ing dalam rijal apa hadhil ayatu iki ayat. Ini menurut satu versi. Jadi mereka itu kalau bersuci tidak peper tapi dengan air. Tapi versi yang masyhur mengatakan bahwa mereka bersuci itu pertama dengan batu, kemudian setelah dengan batu dengan air. Rawang riwayatakan sopal Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim rahimahumallahu taala an Abi Ayyub al-Ansari saking sahabat Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu arda. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ngandika sinten Kanjeng Nabi, idza ataitum ing dalem nalikane nekani sapa sira kabeh al-ghaita ing panggonan buang hajat, fala tastaqbilu. Kinki hadis kinki lamun beli ngerti asbabul wurudi bahaya, lamun digunakan ning wong Indonesia bahaya hadis kinki. No, iya. Jadi kudu ngerti yang melatar belakangi hadis ini, yang melatar belakangi Kanjeng Nabi sampai mengatakan seperti ini. Sebab hadis kinki hadis kang ora cocok, ora pas lan ora kena digunakan wong Indonesia, khususnya wong Jawa. Jare Kanjeng Nabi idza ataitum ing dalem nalikane, dari hadis niku mengkoten. Sampeyan mangkane lamun ngaji Quran ya kudu paham asbabun nuzul, ngaji hadis ya kudu ngerti asbabul wurud. Kenapa? Karena ada hadis-hadis, ada nas-nas tertentu yang hanya berlaku pada komunitas tertentu, kelompok tertentu. Jadi lamun dinggoning kene Kak, beli kena, beli dadi. No. Ya termasuk menurut keterangan sebahagian kiai di Nahdlatul Ulama, termasuk ayat hadis tentang jihad. Ayat hadis tentang jihad itu jangan dibawa di Indonesia, karena Indonesia itu sudah merupakan negara yang damai, negara yang aman. Silahkan kalian pakai hadis itu di Afghanistan, kalian pakai ayat itu di Palestina. Loh, Indonesia wis aman, ora usah digawe kongkon perang. Paham ya? Loh, niku kudu weruh terpe. Idza ataitum, ini termasuk hadis kang tatbiknya atau aplikasinya khusus hanya pada kelompok, komunitas dan bangsa tertentu adalah hadis ini. Idza ataitum ing dalam nalikane nekani sapa sira kabeh al-ghaita ing panggonan buang hajat, fala tastaqbilu mongko aja madhep sapa sira kabeh al-qiblata ing kiblat, wala tastadbiru lan aja mungkur sapa sira kabeh ing kiblat, walakin syarriqu tetapine madhep pengetan sapa sira kabeh, au gharribu atawa madhep pangulon sapa sira kabeh. No. Kiyen ki didhawuhaken ning Kanjeng Nabi. Sing posisi waktu kuwen anae ning Madinah. Mangkane wong kapan buang hajat, pipis atau berak dikongkon ning Kanjeng Nabi ki penduduk Madinah ki madhep pangetan atau madhep ngulon. Sebab lamun madhep ngidul to ngalor, maka yang terjadi menghadap atau membelakangi kiblat. Sebab posisi mereka bukan di sebelah timur Ka'bah. Lah wong Indonesia anae ning bangwetane Mekah, anae ning bangwetane Ka'bah. Dadi lamun je madhep ngulon, ya berarti madhep ning Ka'bah, arahe Ka'bah. No.
Justru malah beli kanggo niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khussa lan dikhususaken apa dzalika mengkono-mengkono larangan madhep kiblat. Bisahra'i ing dalam ararah. Ararah ku tempat lapang. Wa malan perkara fi maknaha kang tetep ing dalam maknane sahra bayane mak minal amkinati nyatane pira-pira tempat allati la satira kang ora ana tutup iku maujud fiha ing dalam amkinah. Wa dalilut takhsisi utawi dalile taksis, dalile nertentuaken. Jadi hadis ning dhuwur niku am. Nah, wa ma min amin illa wa fihi mukhassis. Ning kaidah usule mengkonon. No. Seringkali ketika ada nas yang redaksinya umum, itu ada nas lain yang mentaksis, sehingga pemaknaannya tidak boleh umum, tidak boleh digeneralisir, tapi harus dimaknai dengan khusus. Wa dalil taksis utai dalil taksis iku hadis rawakan riwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun dan Imam Muslim wa ghairuhuma lan liyani Al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah an Ibni Umar saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma wa ardahuma qala ngandika sapa Ibnu Umar irtaqaitu munggah sapa ingsun fauqa dhahri baiti Hafsata ing dalam sak dhuwure gegere umahe Sayyidah Hafsah. Sayyidah Hafsah niku istriye Kanjeng Nabi, putriye sahabat Umar. Putriye sahabat Umar. Digarwa, diperistri oleh Kanjeng Nabi. Dan Sayyidah Hafsah itu salah satu sahabat wanita yang hafal Quran. Makanya ketika sahabat Abu Bakar akan wafat, beliau menitipkan tulisan mushaf Al-Quran itu kepada Sayyidina Umar. Ketika Sayyidina Umar akan wafat, maka beliau menitipkan lembaran-lembaran atau tulisan-tulisan dan catatan-catatan Al-Quran yang masih berserakan dititipkan kepada putrinya Sayyidah Hafsah. Baru nanti pada masa Khalifah Utsman bin Affan diminta atau lebih tepatnya dipinjam untuk disalin. Nah itu. Niku Sayyidah Hafsah. Pernah dipegat ning Kanjeng Nabi. Masya Allah, sahabat Umar galau. Sayyidah Hafsah sedih. Tadi Kanjeng Nabi ku ya pernah pegatan. No. Niku bahkan Kanjeng Nabi pegatane wajib. Napa kok wajib? Kanggo nyontoi umat lamun terjadi konflik sampai terjadi perceraian, maka seperti apa sikap kita? Hari kita kan kapan pegatan, toli tukaran, malah tukaran duduk karo bekas rabiye bae, tekaning mertuai ditukari, tekaning sedulure ditukari, bengen dadi rabine kapan raya marek kirim THR, nggawa amplop salamane, iya, bareng pegatan, boro-boro marek ketemu bae gemlengos. Niku mangkane Kanjeng Nabi nyontoi. No. Kemudian malaikat Jibril datang mengatakan bahwa Hafsah itu tercatat sebagai salah satu istrimu di surga. Akhirnya tadi dirujuk manik ning Kanjeng Nabi. Niku. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Kanjeng Nabi niku ya tukaran. Ketika terjadi tukaran, langkah yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi itu adalah langkah yang biasa. Langkah yang kalau dalam kajian teologi, kajian tauhid itu masuk kategori al-a'rad al-basyariyah. Tadi duduk mentang-mentang Kanjeng Nabi niku nabi rasul, kapan rabine purik, rabine ngambek, rabine nyewot, tadi padu didamoni bae nurut maning ngono ta. Ya engko kula sampeyan beli bisa nyontoh kapan mengkonon sih. Ketika rabi lagi ngambek, rabi lagi purik, nanganane priben. Ari Kanjeng Nabi soten dongae mandi lah barang dongae Kang Wawan. Itu kan persoalan. Makanya apa? Makanya langkah yang ditempuh oleh Kanjeng Nabi itu langkah biasa. Ya dipareti ning Kanjeng Nabi, ya dinasehati ning Kanjeng Nabi.
Pokoknya sing sekirane umat bisa nyontoh, umat bisa niru. Jadi orang sing aneh-aneh kan boten. Jadi Kanjeng Nabi itu ketika punya masalah, apakah itu dengan istrinya, dengan keluarganya, atau mungkin dengan tetangganya, maka yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi itu adalah langkah-langkah biasa yang sekiranya umat ketika menghadapi masalah yang sama bisa nyontoh Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kok sahabat Abdullah bin Umar munggah ning dhuwur omahe Hafsah sih gawe pegawean apa? Lah ya wong adiye dewek je. Hafsah binti Umar, Abdullah bin Umar, kakak Nadi, dan dia lah ke masalah, paham nggih? Pun niku. Li ba'di hajati krana sebagian kebutuhan ingsun. Faraaitu mongko ningali sapa ingsun jare Abdullah bin Umar. Ningali an-nabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqdi ingkang nekani sapa Kanjeng Nabi hajatahu ing hajate Kanjeng Nabi. Jadi pas munggah katon ningsor Kanjeng Nabi lagi buang hajat. Mustadbiral qiblati halikang mungkuri kiblat, mustaqbilas syami tur kang madhep Syam. Fahumila mongko ditanggungaken apa al awwalu hadis kang pertama alal makani ing atase panggonan ghairil muaddi kang ora disiapaken liqadail hajati krana nekani hajat wa malan perkara fi maknahu kang tetep ing dalam maknane al makan ghairil muad bayane ma minal amakin nyatane pira-pira tempat allati la satira kang ora ana tutup iku maujud fiha ing dalam amakin wa humilalan ditanggungaken apa asani hadis kang kapindo alal makani ing atase panggonan al muaddi kang disiapaken kanggo buang hajat wa malan perkara fi maknahu kang tetep ing dalam maknane al makanil muad jam'an krana ngumpulaken bainal adillati ing dalam antarane pira-pira dalil wala yakhlulan ora sepi apa al amru perkara an karahatin saking hukum makruh fi ghairil muaddi ing dalam liyane panggonan kang disiapaken kanggo buang hajat fi ghairil muaddi ing dalam liyane panggonan kang disiapaken kanggo buang hajat ma'wujudis satiri ing dalam sertane anane tutup pun munggah malih teng matan wayajtani bulan ngaduwi sapa wong kang buang hajat ngaduwi istiqbalal qiblati ing madhep kiblat wastidbara halan mungkuri kiblat fis sahra'i ing dalem ararah tempat lapang wayajtani bulan ngeduwi sapa wong al baula ing nguyuh wal ghaita lan ngising fil ma'i ing dalem banyu arraqidi kang meneng kang ora milik wa tahta syajarati lan ing dalam ngisori wiwitan al muthmirati kang bisa uwoh walaupun ora lagi pas uwoh. Jadi berpotensi berbuah walaupun tidak sedang berbuah. Al muthmirati kang bisa uwoh wa fit tariqi lan ing dalam dalan wa dhilli lan aub tempat ngaub pos kambling wa suqbi lan leng wala yatakallamu lan orang ngomong sapa wong alal bauli ing atase waktu nguyuh wal ghaiti lan ngising wala yastaqbilu lan ora madhep sapa wong asyamsa ing srengenge wal qamara lan rembulan wala yastadbiru lan ora mungkur sapa wong ora mungkuri huma ing asyamsa wal qamar. Footnote malih catatan kaki malih rawang riwayat kenapa dalile aja nguyu aja ngising ning banyu kang meneng kang ora milih. Rawang riwayataken sapa Muslimun Imam Muslim wa ghairuhu lan liyane Imam Muslim an Jabirin saking sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu wa arda anin nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu ing setune Kanjeng Nabi kunaha nyegah sapa Kanjeng Nabi nyegah ayyubala ing nyento diuyoni ayyubala ing nyento diuyoni apa filmai ing dalam banyu arraqidi kang meneng. Jadi sampean kapan ngejak anak ngejak putu jalan-jalan ning
kolam renang, aja toli wis engko sekalian nguyuhe ning karo renang bae aja, ma'ur raqid niku. Fil ma'ing dalam banyu ar-raqid kang meneng. Lah, kapan nguyu bae dilarang apa maning ngising. Lho kan konon. Nah, iku arane mafhum aulawi. Dalam istilah usul fikih namanya mafhum aulawi, qiyas aulawi atau juga disebut dengan fahwal khitab. Fahwal khitab. Jadi ini penting mafhum aulawi, makanya dadi wong iku aja letterlek ning Quran ayate wala taqul lahuma uffin, aja ngomong uff ning wong tua loro. Dadi briben kapan nampek beli apa-apa ta? Oh iya. Nah, tadi sampean ngomong hari nampek sih beli apa-apa nih wong tua, mau beli cocok gak? Sebab ning Quran sing dilarang ngomong uff, hari nampek lah kalarangan ning Quran. Pada beberapa bulan yang lalu itu saya melihat berita di TV. Na'udzubillah wal iyadzubillah, ada salah satu ustad ya, cari si ustad tapi ya wallah alam dipertanyakan itu ustadnya. Teng daerah Madura. Niku ditangkap teng TV. Gara-gara apa? Gara-gara mengkonsumsi narkoba dan mengedarkan narkoba dengan santri-santri kalongane kan. Jadi orang dia pondok si santri-santri kalongan baik. Apa dalile? Dalile karena sing dilarang ning Quran iku khomer, arak, narkoba laka tulisannya ning Quran loh. Lah iku. Ya ku pada bae mengkono. Kok ana santri boyong sing pondok rabi tekani ngumah KDRT, rabine ditampeki. Kapan beli cocok setitik, rabine ditampek. Jadi rabine wadul karo kiai, mengadu kiai laki kula santriye panjenengan kapan beli cocok setitik ning kula jangan akan asem toli keasemen, kula nyambelaken toli kepedesen beli cocok tampek kula ki sampai bonyok kabeh ki pipiye. Akhirnya ya wis undangan lakine kondolan mene diundang, diwarai sira ajalok nampek ning rabi beli kena. Nggih kiai, karena santrine bagian goblok-goblok gak nurut. Tadi balik tekan niku mak awet diomongin kiai aja nampek rabi beli lokan rabi ditampeki. Tapi oli seminggu rabine marak maning ngene kiai. Marak sikile karo diom. Karo pincang jari kiai sira sikile deng apa maning kiai lakine kula nampekane mari sekine kari apa nyaduki kiai kari nladungi iya. Nah ketika santri diomong sira jari sekine lapuki rabi iya kiai si kena ngapa ya kiai kan blawenane nampeki mbok katen ari nyaduki si kena lah ya goblok. Kini arane wong beli cerdas semua orang. Makanya ning usul fikih ku anak sing arane apa? Qiyas aulawi. Anak kang arane mafhum fahwal khitab. Niku. Jadi aja toli hadise naha ayyubala fil ma'ir raqid. Kanjeng Nabi nglarang nguyu ning banyu kang meneng. Wah, berarti ngising sih beli apa-apa. Kang Wawan, sira lagi apa dekem suwe temenku? Iya, lagi ngising. Weh, banyu we beli mili masa dising. Kan ning hadise sing beli kena nguyu wah. Kapan nguyu bae beli kena apa maning ngising lho kan ngono. Wa taghawutu tawi ngising iku akbahu luwi jember wa aula lan luwi utama. Bin nahyi kelawan dilarang. Wanahyu tay larangan nikulil karohati maring makruh, tuduh maring makruh. Tapi wanukila lan dinukil anin Nawawi saking Imam Nawawi apa annahu setuhune annahyu ikul lit tahrimi tuduh maring haram. Jadi sebagian mengatakan larangan ini makruh soten kapan banyuwe akeh. Niku. Tapi menurut Imam Nawawi haram, baik airnya sedikit atau tidak, kecuali mustabhir sing nyegara banyuwe. Unzur ningalana sapa sampeyan syarah muslimin ing syarahe kitab Sahih Muslim ya karangan Imam Nawawi. Rawang riwayataken sapa Muslimun Imam Muslim wa ghairuhu lan liyane Imam Muslim rahimahumallah an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda ngriwayataken anna nabiyya ing setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku kala ngandika sapa Kanjeng Nabi ittaqu wadiya sapa sira kabeh
Atau bisa juga dimaknani ngindarana sapa sira kabeh. Al-la'ana ini ing panggonan loro kang akeh nekaaken laknat. Al-la'ana ini ing panggonan loro kang akeh nekaaken laknat. Qalu pada matur sapa sahabat, wa malan iku apa? Al-la'ana ni utai panggonan loro kang akeh nekaaken laknat. Jadi ada dua tempat yang kalau kita buang hajat di situ maka akan banyak mendatangkan laknat. Apa laknatku? Sumpah serapah. Uang ki pada nyupatani kabeh. Wa malan iku apa al-la'anani utai panggonan loro kang akeh nekaken laknat ya Rasulullah hidu utusane Allah. Kala ngandika sapa Kanjeng Rasul, alladzi wong yatakhalla kang buang hajat sapa alladzi fi tariqin nasi ing dalem dalane manusa. Sampeyan ngising ning dalan kang biasa dilewati ning wong, kira-kira wong tiap wong sing lewat nglaknat le. Oh yang laknat sumpah serapa. Kini pegawaiane sapa kayalah ke tempat sejen ngising ning kene. Iya, semua orang yang lewat akan sumpah serapah. Au fi dhillihim atau ing dalam au binas. Misalnya ning jondol, ning pos kamling, ngono enggak sampean to ngising ana wong ngobrol ning kono dislемbreng, mambu apa ki? Digulati bliwer-wak, masyaallah, wah dinumpuk sak gunung. Wah, langsung wong sing ada ning kono sumpah serapah kabeh. La'anan. Jadi Kanjeng Nabi hindari. Pun al-la'ana ini maknane la'anain ku apa? Al-amroini perkara loro, al-jalibaini kang narik karone narik lil lakni maring laknat. Sumpah serapah. Rawang riwayataken sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa ghairuhu lan yani Abu Dawud an Abdullah bin Sirjis saking Abdullah bin Sirjis radhiyallahu anhu arda qala ngandika sinten Abdullah bin Sirjis nahan nyegah sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kanjeng Rasulullah nyegah ayyubala ing nyenta diuyoni apa fil juhri ing dalam leng itu lobang-lobang kecil yang ada di bawah tanah itu. Wa huwa uti al juhar iku as-saqbu bolongan fil ardi ing dalam bumi. Leng fil ardi ing dalam bumi. Rawang riwayataken sapa Muslimun Imam Muslim wa ghairuhu lan liyane Muslim. An Ibnu Umar saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu arda. Anna rajulan setune siji wong lanang iku marra liwat sapa rajul wa Rasulullah ya halik utawi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku yabulu lagi pipis sapa Kanjeng Rasulullah. Fasallama mongko uluk salam sapa rajul alaihi ngatese Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul lagi pipis ana wong lewat uluk salam assalamualaikum Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi meneng bae. Falam yarudda mongko orang jawab sapa Kanjeng Rasul alaihi ingatasi rajul. Warawalan yarudda maknane jawab, orang jawab salam. Warawalan ngriwayataken sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa ghairuhu lan liyane Abu Dawud an Abi Sa'id saking sahabat Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu arda qala ngandika sapa Abu Sa'id sami'tu krungu sapa ingsun an-nabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu halingan dika sapa Kanjeng Nabi la yakhruju ora metu sapa ar-rajulani wong lanang loro yadribani kang nekani sapa karone rajulan. Yadribani aja makna mukul aja. Yadribani kang nekani sapa karone rajulan. Nekani al-ghaita ing panggonan buang hajat. Oleh nekani kasifaini hale kang buka karone an auratihi masaking aurate karone rajulain. Tadi durung tekani gena wis dicopot dingin sarunge celanae. Ya tahaddatsani tur hale ngobrol sapa karone rajulan. Wis mekonon tekani gena karo ngobrol. Fa innallaha mangko setune Allah sekian mekonon si beli. Ngobrol karo batur si beli, tapi ngobrolnya karo HP. Wong manjing WC HP digawat. Masya Allah aja dimareni apa sebabnya fa innallaha mangko setune Allah azza wa jalla iku yamkutu bendu sapa Allah
ala dzalika ing atase mengkono-mengkono yadribanil ghaib kasyifaini an auratihima yatahaddatsan. Yadribani te maknane yadribani iku yatiani. Oh, te mana maknane aja mukul nekani. Iku yatiani nekani sapa karone rajulan. Yamkutu te maknane yamkutu iku yaghdhabu bendu sapa Allah. Zakara nutur sapa An-Nawawi Imam Nawawi Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi fil majmu'i ing dalam kitab Al-Majmu' Syarhil Muhadzab annal haditha ing setune hadis al musta'nasa kang digawe aring, kang digawe istiqnas apa bihi kelawan hadis. Jadi kaitan ya, sampean mesti paham nih sekedap sebelum kita lanjutkan. Niki penting mumpung kelingan kula. Hukum akidah halal haram itu dasarnya harus berdasarkan hadis sahih minimal hasan. Jadi kalau kita berbicara tentang akidah, ideologi, keyakinan, atau berbicara tentang halal haram, tentang hukum, maka landasan kita harus hadis yang sahih minimal hasan. Berbeda halnya ketika tentang fadhailul a'mal, tentang keutamaan amal. Puasa ning dina kiyen, ning wulan kiyen, maca kiyen, ning bengi kiyen misalnya, tentang masalah fadilah, keutamaan. Sing sapane wong ngusap ndase bocah yatim, engko bakale mekenen. Itu tentang masalah keutamaan. Atau tentang at-targhib wa tarhib. Menumbuhkan kecintaan atau menakut-nakuti. Maka cukup menurut mayoritas ulama pakar hadis. Saya tidak mengatakan semuanya. Mayoritas ulama pakar hadis termasuk Imam Nawawi, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dan ulama-ulama yang lain, maka cukup berdasar hadis dhaif. Jadi hadis dhaif itu bisa dijadikan hujjah. Dengan kata lain, hadis dhaif bisa dijadikan sebagai dalil, tapi dalam persoalan fadhailul a'mal atau targhib dan tarhib. Tapi kalau tentang halal haram, apalagi mengenai akidah, maka tidak boleh, harus hadis sahih minimal hasan. Nah, dene kok anak ulama nulis atau mengungkap hadis dhaif padahal dia sedang berbicara tentang hukum, maka kita harus berhusnudzon. Ulama ketika mengangkat hadis dhaif di saat berbicara hukum ini bukan dalam rangka istidlal, menjadikan hadis dhaif ini sebagai dalil, tapi dalam rangka istiqnas. No, paham ya? Maka ini ada kalimat al-musta'nasu bihi. No, istiqnas. Ya sekedar kanggo gawe ayem lah. No, sebeli-beliane ana dalil sing kuat ka, ya ana dalile walaupun dhaif, ana sandarane walaupun dhaif kan ngono. Iku maknane istiqnas. Al-musta'nasu kang digawe aring apa bihi kelawan hadis. Fi hadza ing dalam iki masalah. Masalah apa? Masalah buang hajat, madhep atau mungkuri srengenge karo wulan. Ada larangan. Orang ketika buang hajat jangan menghadap matahari atau bulan, jangan juga membelakangi matahari atau bulan. Ternyata hadisnya dhaif. Iku dhaifun dhaif. Bal huwa balik utawi hadis iku batilun batil. Wa anna sahihalan setune pendapat kang sahih al masyhura kang masyhur iku annahu setuhune kelakuan iku yukrahu dimakruhaken apa al istiqbalu madhep dunal istidbari ora mungkur. Jadi kapan madhep srengenge, madhep bulan makruh, tapi kapan mungkuri beli apa-apa. Qala ngandika sapa al-Khatibu Imam Khatib Asy-Syirbini
fil iqna'i ing dalam kitab al iqna' fi halli alfazi matni abi syujja'. Wa hadza utawi iki yukrahul istiqbal dunal istidbar huwa yo hadza iku al mu'tamaddu pendapat kang mu'tamad kang bisa digawe pegangan. Faidatun ai hadhihi tegese utawi iki ku faidatun faidah. Yustahabbu disunnataken liqadil hajati kedue wong kang nekani hajat. Apa ayyakula yen to ngucap sapa qadil hajah. Ngucap al-azkara ing pira-pira zikiran wal ad'iyata lan pira-pira donga allati sabatat kang tetep apa azkar wal ad'iyah an Rasulillah saking Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam qabla dukhulil khala'i ing dalam sadurunge manjing WC wa ba'dal khuruji lan ing dalam sakwise metu minhu saking al khala. Jadi ana bacaane ana dongae pas arepan manjing karo suwise metu. Fayaqulu mongko ngucap sapa qadil hajah. Fayaqula mongko ngucap sapa qadil hajah qabla dukhuli ing dalam sadurunge manjing ngucap bismillahi ing doa bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bismillahi kelawan nyebut asma Allah atau ing dalam sartane nyebut asma Allah Allahumma du Allah inni setuhune kula iku a'udzu njaluk pangreksa sapa kula njaluk penjagaan sapa kula bika kelawan panjenengan njaluk pangreksa njaluk penjagaan minal khubuthi saking pira-pira setan lanang jin lanang wal khaba'ith lan pira-pira setan wadon. Sebab tendune ketika wis ana ning jero WC kapan wong wadon ya sing goda jin lanang setan lanang lamun sing ning jero wong lanang ya kang goda setan wadon. Nggodayu bertahap. Pertama mendelik dingin, suwise mendelik toli dijagani, suwise dijagani toli ya niki kini makanya perlu masuk meminta perlindungan kepada Allah. Al khubutsu utawi lafad khubuts iku jam'u khabithin jama'i lafad khabith. Wal khaba'ithu utawi lafad khaba'ith iku jam'u khabithatin jama'i lafad khabithah. Kang dimaksud sapa wal muradu te kang dikarepaken iku dzukurus syayatini pira-pira lanange pira-pira setan wa inasugum lan pira-pira wadone syayatin. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari wa Muslimun wa Tirmidzi. Wa ba'dal khuruji lan ing dalam sawise metu sing WC yaqulu ngucap sapa qadil hajah ghufranaka ing doa ghufranaka alhamdulillah alladzi adhaba anni al adza wa afani alhamdulillahilladzi adzaqani ladzatah wa abqa fiyya quwwatah wa dafa'a anni adza. Niki hadis loro sebenarnya. Kapan sing kedua alhamdulillah adzaqani niku menurut satu keterangan itu adalah doa yang dibaca oleh Nabi Nuh ketika selesai buang hajat. Ghufranaka ai atlubu ghufranak. Ghufranakan jaluk kula ing pangapura panjenengan. Ghufranakan jaluk kula ing pangapura panjenengan. Alhamdulillah kabeh puji kulillahi kedua Allah allazi adhaba kang ngilangaken sapa Allah anni andoh saking ingsun ngilangaken al adza ing kotoran pilara wa afalan marasaken sapa Allah. Sebab uang kapan kotorane beli bisa metu wah rumah sakit. Makanya karena bisa metu berarti disyukuri, berarti diparingi normal, diparingi waras. Wa afalan marasaken sapa Allah milu jengaken sapa Allah ni ing ingsun. Alhamdulillah kabeh puji kulillahi kedua Allah allazi adzaqa kang nyicipaken sapa Allah. Alladzi adzaqa kang nyicipaken sapa Allah nyicipaken ni ing ingsun ladzatahu ing enake panganan ladzatahu ing enake panganan
wa abqa lan netepaken sapa Allah fiyya ing dalam ingsun quwwatahu ing kekuatane panganan. Wa dafa'alan nolak sapa Allah anni saking ingsun adahu ing laranane panganan. Jadi enaknya makanan itu kita bisa merasakan. Kemudian kekuatan yang disebabkan karena makanan itu tetap di dalam tubuh kita, tapi kotorannya yang tidak berguna dan bahkan apabila tertahan bahaya itu dihilangkan. Wallahu a'lam. Hadis riwayat Imam Abu Dawud, At-Tirmidzi, wa Ibnu Majah, wa Tabarani. Bismillahirrahmanirrahim. Fasal ini fasal menerangkan tentang masalah istinja. Istinja itu maknanya masih umum, cewok. Baik menggunakan air atau menggunakan batu atau yang sejenis dengan batu. Seperti apa? Tisu. Itu bahasa Arabnya istinja. Bahasa lain yang digunakan istitobah. Ada lagi istijmar. Apa bedanya? Kapan istinja, istitobah iku masih umum. Cewek arepan ngenggo banyu, arepan ngenggo watu, arepan ngenggo tisu, itu bahasanya istinja, istitobah. Tapi kalau untuk kalimat yang ketiga istijmar, maka penggunaannya khusus untuk makna peper. Apa peper? Ku peper ku cewek ngenggo watu atau ngenggo tisu atau yang semakna dengan keduanya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Fasal tentang istinja ini ditulis oleh banyak ulama, walaupun tidak semuanya. Bukan hanya oleh Al-Qadhi Abu Syuja', tapi juga oleh Al-Imam An-Nawawi ketika menulis kitab Raudhatut Thalibin. Itu tata letaknya ditulis setelah wudu. Jadi setelah menjelaskan tentang wudu, baru kemudian menjelaskan tentang istinja, cewek. Sebagian ulama diwalik, nerangaken cewek dingin, nembe nerangaken wudu. Kenapa? Karena ndeleng umum. Uang iku ya umume kapan ning WC, ya ngising dingin, nguyu dingin, cewek dingin, nembe wudu, wudu dingin. Makanya sebagian ulama ada yang meletakkan fasal tentang istinja ini sebelum wudu karena melihat pada ghalib umumnya. Nah, ketika Imam Nawawi di dalam Raudhatut Thalibin, termasuk Al-Qadhi Abu Syuja' di dalam Matnil Ghayah wa Takribnya, meletakkan fasal istinja setelah wudu bukan tanpa alasan. Sangat beralasan sekali. Beliau ingin mengisyaratkan, beliau ingin secara tidak langsung menjelaskan kepada kita bahwa sing arane cewek iku beli kudu sedurunge wudu. Lamun ana wong pengen cewek tapi wudu dingin, beli apa-apa. Paham betul maksudnya? Contoh, iki sampean pengen pipis, tali pipis, suwise pipis dorong dicewoki wudu dingin, suwise wudu nembe cewek, beli apa-apa. Asal waktu cewek aja melakukan aktivitas yang membatalkan wudu. Asal ketika kobel bahasa Indonesia apa sih? Gosok-gosok lah. Oh iya. Ketika menggosok lah itu tidak menyentuh hasyafah dengan bagian dalam jari kita secara langsung. Jadi lamun ana wong mancing WC pipis atau kemudian setelah selesai pipis belum lagi dia cebok, dia wudu. Setelah wudu nembe cewok toli tangane ngenggo kaos tangan. Boleh atau tidak? Boleh, tidak apa-apa.
Paham tidak maksudnya? Jadi sengaja ketika ulama meletakkan pasal tentang istinja setelah wudhu itu untuk menyatakan walaupun tidak langsung bahwa bokat ente pengen wudhu dingin nembe engko cewek beli apa-apa. Pun berbeda dengan tayamum. Maka semua kitab fikih Syafi'i menjelaskan masalah istinja ini sebelum tayamum. Tayamum itu nanti setelahnya. Kenapa? Karena kalau tayamum di antara syaratnya kudu cewek dingin. Sampai namun pipis dorong cewek tayamum blisah tayamumnya, tidak memenuhi syarat. Beda dengan wudu. Oke, ini yang pertama. Lah, cewek niki wajib hukumnya. Jadi maknane kepet iku beli kena. Kepet itu beli kena. Kepet siapa? Ya kepet sampeyan tes pipis atau tes toli beli di lap tisu, beli di banjur banyu padu diselentik petir. Warnanya kepet. Niku mboten angsal, wajib. Walaupun wajibnya ini kata para ulama tidak fauri, tidak harus langsung. Kecuali kita tadammuh bin najasa, belepotan karo najis ya maka segera wajib dihilangkan. Oke. Lah. Ning kene ana pilihan bahwa sing arane cewek iku ngenggo banyu atau ngenggo watu. Boleh pilih salah satunya, walaupun tentu ketika kita memilih menggunakan air itu lebih afdol, lebih utama. Kenapa? Karena kalau pakai tisu atau pakai batu itu sekedar izalatul ain walal athar, sekedar menghilangkan bentuk najis tapi bekasnya masih ada, bekas najisnya. Tapi ketika menggunakan air maka yang dihilangkan bukan hanya fisik dan bentuk najis tapi bekas najisnya keding bersih. Niteni bersih pribet. Masya Allah, luar biasa. Ning kitab itu diterangkan sampai sedetail itu. Makanya tidak heran kalau kemudian baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, innama ana lakum mislul walid. Jadi kanjeng Nabi, saya pada kalian itu seperti orang tua. Masya Allah. Kabeh kang dadi babuse sampian, kang manfaat kanggo sampian, kang ngenakaken kanggo sampian, kang maslahat kanggo sampian, tek ajaraken kabeh, tek mulang kabeh. Coba sampean. Kanjeng Nabi sampai mengajarkan doa sebelum tidur. Kemudian bagaimana mestinya kita niat saat akan tidur. Sebab Kanjeng Nabi melas, ambir turuwe kula niku kecatet ganjaran. Ngoroke kula ora kalah karo wong maca tasbih. Tangi turu kongkon disyukuri. Sebab sampeyan bisa tangi maning niku nikmat ake wong turu toli amblas. Makanya anak diburuki Kanjeng Nabi. Manjing WC kongkon apa? Sikil kiwe dingin, aja sikil temen. Apa persoalannya? Karena persoalannya dada bagian kanan kita itu adalah paru-paru. Kalau kita masuk WC dengan kaki kanan terlebih dahulu, sedangkan umumnya WC itu tidak bersih, tidak higienis, mambue, masya Allah. Apa maning pangapunten WC ning tempat daerah wong kerja perantauan, iya, sampai lebih manjung langsung mambue pengen muntah. Loh, ketika kaki kanan dulu maka otomatis paru-paru kita langsung menghirup bau yang tidak baik. Itulah kenapa Nabi mengajarkan kaki kiri dulu. Ambil apa? Ambil selembrenge beli langsung. Jadi paru-paruwe beli kaki. Masya Allah. Tadi dianjurkan ketika di dalam WC jangan lama. Ketika keluar kaki kanan dulu. Ambil apa?
ambir ning jero wis mambu mambu pesing, mambu jering, mambu jengkol. Loh, kinki mengganggu sekali terhadap paru-paru kita. Maka ketika kita keluar kita mendapati udara yang segar, maka paru-paru kita silahkan menghirup udara yang segar itu sepuasnya. Kaki kanan dingin. Jarikannya Nabi, innama ana lakum mislul walid. Kita karo sampeyan kabiku kaya wong tua. Ende kang bagus, ende kang manfaat, ende kang maslahat kanggo sampeyan tekuruki, tekulangaken. Laki rabi hubungan badan. Kanjeng Nabi nganjuraken kongkon maca donga. Sebab apa? Enake sampeyan kumpul karo rabi bakal kelalen kabeh ketika sampeyan duwe anak-anake ora soleh, anake nglawan ning wong tua. Enake malam pertama, enake mekono kelalen kabeh. Makane Kanjeng Nabi melas, enake oli tapi kira-kira anake soleh diwuruki dongae. Masya Allah, luar biasa. Sampai tekening masalah buang hajat. Sampai ning masalah buang hajat. Jare Kanjeng Nabi aja mekenen, buang hajatku mekenen. Niku diulang ning Kanjeng Nabi. Coba, mana agama yang sedetail Islam mengajarkan ajarannya kepada para umat dan pemeluknya? Tidak ada. Sampai pangapunten ki, ning bab dodoke. Ya. Zaman bengen kan durung anak, WC duduk itu belum ada. Tadi wong kapan buang hajat yo mesti nongkrong, mesti ndekem. Niku sampai tekening posisi ndekem diwuruk, diajari dalam fikih. Priben jemuni carai sing siji rada diangkat, sing siji diteken. Ambil apa? Ashalul khuruj. Ini untuk memudahkan keluarnya kotoran dari dalam. Masya Allah. Jadi aja ndekem kabeh, neken kabeh aja. Aja jingjit kabeh. Sing siji diteken, sing siji diangkat, rada diangkat. Ketika pipis diwuruki ning Kanjeng Nabi, akeh wong pragat pipis wis pragat tiba-tiba dinggo salat durung sujud nembe ruku. Cih, ana sing metu maning sing alat kelamineku. Oh, ternyata pipisnya durung tutup. Maka diajari Kanjeng Nabi sampai tekening ki pipisnya hampir tutup apa dehem. Kenapa? Karena dengan tanah noh dehem, maka perut itu menekan ke bawah. Ketika menekan ke bawah, maka kalau ada sisa-sisa air kencing terdorong keluar. Kun karane istibro. Jadi sing tuntas. Bahkan bila perlu dipelirit, jare Kanjeng Nabi. Dipelirit. Dipelirit lanang pipis, dehem, hampir yakin benar-benar tuntas dipelirit. Dipelirit. Tapi sepisan bae melirite aja bolak-balik. Wah, bahaya bolak-balik. Bon, niku. Lah, oke. Lah istinja ini pilihannya bisa menggunakan air, bisa menggunakan batu. Sekali lagi walaupun kalau menggunakan air itu lebih afdol. Dan kita mesti tahu cewek ngenggo watu iku min khasaisil ummah al Muhammadiyah. Sedurunge zamane Kanjeng Nabi laka wong cewek ngenggo watu. Laka. Cewek iku ya mesti nggo banyu. Tapi kapan ngenggo banyu seng zaman bengen pancen wis anak. Siapa orang yang pertama kali cewek ning kitab diterangaken wong sing pertama kali cewek Nabi Ibrahim alaihi salam. Awwalu man istanja Ibrahim alaihi salam. Jadi kapan cewek ngenggo banyu awit seng zamane Nabi Ibrahim, tapi kapan cewek ngenggo watu itu kekhususan umatnya Kanjeng Nabi. Sedurunge Kanjeng Nabi durung anak cewek ngenggo watu. Cewek nggo tisu on. Oke. Kemudian hikmah dibalik istinja. Napa sih? Katik uwong istinja niku wajib. Wong kapan pipis, kapan berak kongkon cewek. Napa sih?
Toli sampai diatur beli kena PPC, beli kena ning tempat-tempat tertentu. Termasuk diantara apa? Ning temboke wong, masya Allah, paling akeh gini. Iya, anang-anan peper jing nganggo temboke wong. Temboke wong. No, ditutulaken lu. Aduh, niki nggak boleh, haram. Ulama-ulama menyebutkan hikmah di balik istinja, hikmah di balik cebok itu adalah liwat'i huril in, untuk agar kita bisa berhubungan biologis, berhubungan badan dengan para bidadari nanti di surga. Jadi maknane lamun wong blilokan cewek ora bisa jimak karo bidadari. Jadi bidadari niku gelem dijimak ning swarga asal sampean ning dunia kapan pipis cewek. Janji beli cewek beli gelem. Maka ulama-ulama mengatakan wasyurri'al istinja liwat'i al-huril in kama qala Ibnu Abbas. Ini penjelasan ini sumbernya dari Ibnu Abbas. Disampean kapan kepengen bisa jimak karo bidadari ning swarga aja lo kepet cewoka. Oh, ono. Kunci seneng temen kepet tuh ya. Talimane ngapa? Ketika kita selesai buang hajat, maka kita berdoa, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish. Ya Allah, sucikan hatiku dari kemunafikan, bentengi alat kelaminku dari perbuatan-perbuatan yang menjijikkan. Baik. Diriwayatkan dari sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma wa ardahuma, anna ibna adama idza jalasa liyaqdiya hajatah yabulu aw yataghawwat. Bahwa manusia itu ketika duduk untuk buang hajat, apakah itu untuk kencing atau pipis, ja'ahu malak, maka datang sosok malaikat. Kemudian malaikat itu berdiri di atas kepala orang itu dan berkata, sayangnya kita nggak mendengar malaikat ngomong dengan kita. Malaikat itu ngomongnya malaikat bagaimana? Ya bena Adam unzur ilal luqmatil lati akaltaha kaifa taghayyarat an haliha bisuhbatik. Wahai manusia, lihatlah suapan pulukan yang kau makan. Makanan itu kelihatan menggoda, makanan itu terasa lezat di lidah, enak dikunyah, tapi setelah masuk ke dalam perutmu ternyata keadaannya berubah menjadi kotor dan menjijikkan seperti itu. Fanzur ila akibatik, maka renungilah endingmu, akhirmu, dan bagaimana keadaanmu nanti ketika kamu sudah berada di dalam kuburan. Kongkon iktibar, kongkon ngambil pelajaran. Masya Allah. Makanya ulama-ulama yang memang kemudian keadaan mereka itu ya serba kekurangan dan keterbatasan, mereka untuk menguatkan hati seperti itu. Nah, mangan sate, mangan sambal goreng, karo mangan orek-gorek, karo mangan ico-ico, wis manjing jero weteng si metuwe pada baik. Kan ngono. Wong tua zaman bengen kan. Masya Allah. Maka ada sebagian wali itu mengatakan begini, ngeri itu makolahnya. Man kanat himmatuhu ma dakhala batnah kanat qimatuhu ma kharaja minhu. Barang siapa yang fokus dan perhatiannya adalah makanan yang masuk ke dalam perut, sing dipikir kuwen bae. Ayo. Ya Allah,
Dina kiyen mangane sate kiki ganti aja sate. Sop kiki maning pecel lele, kiki maning sambal goreng gitu. Sing dipikir kuwen bae. Sampai jungkel jempalik luru duit ya kanggo ngurusi kang manjing ning weteng. Maka jari ba'dul auliya kanat qimatuhu ma kharja minhu. Barang siapa yang fokus dan perhatiannya apa yang masuk ke dalam perut, maka nilai orang itu, harga orang itu sama dengan yang keluar dari perutnya. Masya Allah, ngeri sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika kita memilih salah satunya, sekali lagi maka air lebih utama. Tapi kalau kita bisa dua-duanya, maka itu lebih utama, jauh lebih utama. Wong syaratnya makanya sampean kapan pengen peper nganggo watu atau nganggo tisu lah, lebih bagus pakai tisu. Lebih bagus lagi pakai tisu. Itu harus menggunakan 3 batu atau 3 tisu. Tapi ulama-ulama mazhab Syafi'i mengatakan yang dimaksud 3 itu tidak harus 3 butir, tapi bisa 3 pojok. Pokoknya artinya 3 bagian yang bisa digunakan. Jadi satu batu ketika memiliki bagian-bagian yang bisa untuk digunakan, maka itu bisa satu batu. Itu pun syaratnya dengan 3 bagian batu atau 3 batu atau 3 tisu itu tempat lewat dan keluarnya najis itu bisa bersih. Cara priben kenen. Lamun ngenggo watu pertama atau tisu pertama. Cara sing tengen dingin. Sing tengen tempelaken pel muter. Sampai sing awal maning. Itu yang pertama. Jadi ngiri set. Oke. Kosing nomor loro ganti diwalik. Senggiwe nengen. Set muter. Nah, seperti itu. Nanti yang ketiga itu langsung KB. Sisi kanan, sisi kiri dan bagian tengah. Sep dari siji. Seperti itu. Kan ada sisi pinggir-pinggir iki. Pangapunten iki. Misale iki ndobur, bolong. Tadi sing pertama pinggir dengan pinggir wes buang ganti sing pinggir kene set malik buang maning langsung sing nomor 3 sing kene mengarep set udah seperti itu. Apabila dengan 3 usapan itu sudah bersih ya sudah. Tapi seandainya dengan 3 usapan itu belum, maka ditambah maning 4, 5, 6 6 bersih, maka disunnahkan al-itar, diganjilkan ditambah 1 lagi sehingga menjadi 7. Tapi lamun bersih pas nomor 7 beli usah ditambah. Paham ya? Tadi lamun bersih pas ning hitungan genep maka sunnah ditambah sepisan maning ambil ganjil. Tapi lamun bersih pas ning hitungan ganjil ora perlu ditambah. Ada beberapa hal sebetulnya yang mesti diperhatikan. Itu diantaranya bahwa alat yang digunakan untuk peper itu harus benda padat. Harus sesuatu yang padat, suci, bisa menarik najis. Bisa bedol, bahasa kitab sih bisa bedol. Dari sampai tempelkan pel, ditarik najisnya ke bedol. Itu qali' dan tidak dimuliakan. Jadi kalau kita misalnya saking kayanya, itu peper menggunakan apa? Menggunakan uang. Wah itu haram, nggak boleh. Atau menggunakan makanan, walaupun bukan makanan kita, makanan bangsa jin. Seperti apa? Tulang itu tidak boleh digunakan peper. Dijelaskan di banyak kitab, alasannya karena tulang itu makanannya bangsa jin. Balung panganannya jin. Mana jaga nggo peper. Lho lamun nganggo peper ning sampeyan jin waya kempong arepan mangan, wah kinki digulati bakale. Sabak kinki, wah
Kang Wawan sih kan koran jare batur sing mau liwat mene dikejar bahaya. No, iya. Bahaya. Itu makanan bangsa jin, tulang, makanya tidak boleh tulang digunakan peper, itu tidak boleh. Karena itu adalah makanan bangsa jin. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kalau kita bisa dua-duanya, di samping dengan batu, kemudian dengan air, maka itu jauh lebih utama. Dan ini yang dilakukan oleh penduduk Kuba sampai-sampai mereka mendapat apresiasi khusus dari Allah Subhanahu wa ta'ala melalui ayat fihi rijalun yuhibbuna ayyatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wa yajtanibu istiqbal al-qiblati wastidbaraha fis sahra wa yajtanibul baula wal gha'ita fil ma'ir rakid wa tahta asy-syajaratil muthmirati wa fit tariqi wadh-dhilli wath-thuqb. Oke. Setelah selesai tentang istinja, tentang cebok, kemudian beliau lebih lanjut menjelaskan tentang adab, etika yang mesti diperhatikan bagi orang yang buang hajat. Etika membuang hajat ini ada yang wajib, ada yang sunnah. Ada yang apabila dilanggar haram, ada yang apabila dilanggar sebatas makruh. Sing wajib apa? Sing wajib yaiku aja madhep atau aja mungkuri kiblat. Sedap, anak sing penting rute sambiaken. Maukah bagi orang yang ingin mencukupkan salah satu, air saja atau batu saja, maka oleh beliau disebutkan yang paling utama adalah air. Tapi ada catatan nih, selama hatinya itu bisa menerima dengan lega akan rukhsah dan diperbolehkannya peper menggunakan batu. Tapi punten, misalnya ada wong saking bersih, saking higienis, no, iya. Akhirnya apa? Akhirnya ning jero atile ana perasaan walaupun setitik ora lan kurang nerimakaken cewek ngenggo watu. Perasaannya nggak nyaman. Saya cebok dengan batu tuh, ya kayaknya kurang bersih lah, ini pakai logika dia misalnya. Pokoknya nggak nyaman dengan aturan boleh cebok pakai batu, boleh peper, itu kurang nyaman. Maka bagi orang yang hatinya seperti itu, ulama-ulama mengatakan yang lebih afdal pakai batu. Justru malah seperti itu. Karena apa? Mujahadah, paham deh maksudnya? Sama sebagaimana rukhsah Allah yang lain. Ana wong lelungan adoh kapan kosor bagusnya kosor, kapanan jamak bagusnya malah ora. Lamun bisa beli jamak bagusnya ora jamak, tapi hari kosor sih kosor itu. Oke. Kenapa? Karena kosor itu ada ulama yang mewajibkan, jamak itu ada ulama yang melarang. Makanya beda, sama-sama rukhsahnya, tapi hukum detailnya kapan kosor itu pilihan yang lebih baik. Kapanan jamak lamun bisa ora usah. Pun, tapi lamun jamak ya tidak apa-apa, yang oli, bukan ngono. Pun. Lah, semono jare para ulama lamun atiye nrimakaken ning rukhsahe Gusti Allah. Tapi dan atiye tuh yang kita ku awak masih rosa, awak masih sehat, yang lelungan ku paderan nganggo mobil Alphard,
No, nganggo AC, yang padha lelunganku nganggo pesawat. Masa iya sembayang beduk patang rokaat bae dadi rong rokaat, ati malah kurang nerima, malah sing bagus kosor rong rokaat. Lamun ati kurang nerima ka kening jamak misale. Jamaah-jamaah apung masih rosak, boy tiap sholat ya sholat kan kono, perlu digabung gak? Gabung, justru malah lebih bagus dijamak. Dan ini berlaku untuk semua rukso yang lain. Jadi ketika kita berhadapan dengan rukso, kemudian hati kita itu kurang nerima kaken, maka bagusnya malah ngelakoni rukso. Itu. Baik, lanjut. Wa yajtanibu istiqbala qiblati wastidbaraha fis sahra. Jadi hindari ketika buang hajat menghadap atau membelakangi kiblat. Pada saat kita buang hajat itu di tempat terbuka, di tempat lapang, atau di dalam rumah, di dalam bangunan yang bangunan itu bukan disiapkan untuk buang hajat. Sampai duduk di tanah lapang, ning umah, ning jero kamar misalnya, atau ning ruang tamu, pipis atau ya beli kena madhep kiblat, beli kena mengguri kiblat, tidak boleh. Sebagaimana hukum di tempat terbuka, kecuali apabila ada satir itu tutup. Lah tutupnya menurut ulama-ulama itu minimal sulusai dhira', 2/3 dhira'. Satu. Yang kedua, jarak antara kita dengan satir itu tidak lebih dari 3 dhira'. Jadi lamun satire bangkana, sambiane bangkene ya pada bela ka satire. Aduh temen si jaraknya. Tidak boleh lebih dari 3 dhira'. Nah untuk ketinggian satir itu minimal 2/3 dhira'. Pertanyaannya, 1 dhira' itu berapa panjangnya? Kalau menurut kebanyakan orang 1 dhira' itu 48 cm. 48 cm. Tapi menurut Imam Nawawi 44,72 cm. Wis digawe globalnya apa? 45 cm menurut Imam Nawawi. Tidak jauh berbeda menurut Imam Rafi'i. Bedanya sedikit. Oke. Jadi kurangnya tutupi. Kecuali larangan ini tidak berlaku. Artinya apa? Kita boleh menghadap kiblat, kita boleh membelakangi kiblat kalau berada di tempat yang memang khusus dibuat untuk buang hajat, baik tempat itu tertutup atau terbuka. Pangapunten, ning kene sih mungkin blusum. Kula sing lawas meneng ning Jawa Tengah, Masya Allah. Ana daerah-daerah tertentu sing kapan udan banjir, kapananan ketiga, Masya Allah, apa arane? Telak. Oh, telak. Jadi sing arane lemah iku pada sigar. Jadi bahkan musim ketiga yang ngisi ning telak. Ana sing ngisi ning guri umah ning kebon, sing memang kebon iku pancen ya kanggo pirang umah disiapaken nganggo tempat buang hajat. Kalau memang tempat itu baik tertutup atau terbuka, memang khusus mu'ad li qada'il hajat, disiapkan untuk buang hajat, maka tidak berlaku haram menghadap atau membelakangi kiblat. Sampai ning omah WC madhepe ning kiblat beli apa-apa. Walaupun tentu bagusnya lamun bisa gawe WC beli madhep kiblat kayak aja madhep kiblat. Jadi walaupun tidak haram ya setidaknya apa? Khilaful afdol atau khilaful aula, menyalahi yang lebih utama. Jadi artinya sekali lagi bahwa larangan menghadap atau membelakangi kiblat itu di tempat terbuka atau di tempat yang tertutup seperti rumah yang tidak disiapkan khusus untuk membuang hajat. Tapi kalau tempat itu seperti WC kan memang dibuat untuk buang hajat, maka tidak berlaku larangan menghadap atau membelakangi kiblat. Wa yajtanibul baula wal ghaita fil ma'ir raqid. Kemudian menghindar kencing berak di air yang menggenang, tidak mengalir. Seperti di kolam, di bak mandi misalnya. Lah, ini kalau itu merupakan
kolamnya orang haram hukumnya. Kalau tidak ridho pemiliknya. Tapi kalau misalnya itu kolamnya sendiri maka makruh. Nah, Imam Nawawi malah cenderung mengatakan haram. Kenapa? Karena menjadikan air yang sedikit itu akhirnya najis semua. Bagaimana untuk air yang mengalir? Untuk air yang mengalir kalau memang banyak tidak apa-apa. Tapi kalau sedikit menurut sebagian ulama makruh. Dan semua ini selama tidak di waktu malam. Harus catat ya. Jadi adanya perbedaan hukum air itu sedikit atau banyak, mengalir atau tidak mengalir. No, ini kan beda-beda nih. Kalau banyak mengalir maka tidak apa-apa. Itu berlaku hanya di waktu siang, tidak berlaku di waktu malam. Kapan nih waktu bengi mutlak makruh kita kencing atau berak di air. Kenapa? Kata para ulama, karena malam itu merupakan waktu berkumpulnya bangsa jin di tempat-tempat lembab. Sehingga apa? Ditakutkan kalau kita berak atau kencing di situ, pas anak jin sing lagi ngomong sira nguyu cur, wah nyewot jine. Itu takutnya mereka marah. Dan subhanallah, saya menemukan keterangan di kitab sahabat Sa'ad ibn Ubadah itu matinya gara-gara buang hajat di air di waktu malam. Konon qila sababu wafati Sa'd bin Ubadah. Makanya kan ulama-ulama bengen nganjuraken sampean kapan manjing WC itu hati-hati, dehem dingin, maca donga dingin. Tapi ternyata ning kitab diterangkan bahwa donga isti'adzah ning waktu bengi nalikane sampean arepan manjing WC itu hanya bisa menangkal jin-jin junior. Jin-jin kelas rendah. Tapi utatul jan, jin-jin nakal, jin-jin preman itu tidak bisa dihalangi dengan sampean sebatas membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Jadi hindari. No. Ya padahal sampean masih beli wisata misalnya ngawat cibuk dewek, toli nguyu aja ning banyu, toli cewoke dadak nyibuk beli wisata mongkonanku. Itu bahaya. Kemudian watah tasyajaratil muthmira, di bawah pohon yang berpotensi bisa berbuah. Di jalan, kemudian di tempat berteduh, ning pos kampling, ning tempat nongkrong, tempat apa, toli ning leng. Apa ilat ning leng beli kena? Karena sing arane leng iku biasa ditempati oleh binatang. Baik binatang kecil atau binatang besar. Binatang kecil contohnya apa? Kayak misalnya semut, cacing, sampai terus mangan jengkol, mangan jering, toli nguyu ning leng, ninggang lagi ana semut mangap, masya Allah. Coba. Iya. Semaput gaya-gaya langsung mati ya iya. Kalau ternyata yang di dalam lubang itu binatang besar, misalnya ular, maka ditakutkan kalau kita buang hajat di situ, ular ini akan marah dan membahayakan kita. Jadi unsurnya apa larangan ini? Karena ta'adzi atau yu'dzi. Ta'adzi kitanya atau yu'dzinya binatang itu kepada kita. Ta'adzi binatangnya atau yu'dzinya binatang itu kepada kita. Oke. Wala yatakallamu 'alal bawli wal ghaid. Aja ngobrol nalikane pipis, nalikane aja karo ngobrol. No. Kemudian yang terakhir, jangan menghadap atau membelakangi matahari dan bulan, yaitu ketika matahari dan bulan itu muncul, terbit. No. Kapan pas ning tengah-tengah ya berarti madep atau mungkur ya kapan sampean pipis atau karo turung lumah kan ngono. Oh. Ya ngapa ku nih? Niki. Oke. Baik.
terakhir disebutkan di sini. Jadi kalau kita perhatikan semuanya itu adalah untuk kita dan juga untuk kenyamanan orang lain. Coba perhatikan. Bahkan termasuk untuk kenyamanan binatang. Oke. Nah, terakhir beliau memberikan faedah tambahan bahwa orang yang buang hajat itu seyogianya tidak tinggal membaca zikir dan doa-doa yang bersumber dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik itu ketika masuk atau ketika keluar. Ketika masuk kita baca bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ketika keluar kita baca ghufranakal hamdulillah alladzi adhaba 'annil adza wa 'afani alhamdulillahi alladzi adzaqani ladzatah wa abqa fi quwwatah wa dafa'a 'anni ada. Masih banyak sebetulnya adab buang hajat itu, termasuk apa? Menjauh dari keramaian orang. No iya, aja sampean metu brobot ana wong sing kupinge masih krungu. Kira-kira ning tempat sing kira-kira lamun sampean ngetokaken enggak wong kabeh krungu. Niku. Sing kira-kira ambue orang nyelembreng. Jadi ya berada di posisi yang sekiranya kalau keluar baunya tidak tercium. No. Kemudian jangan pipis di yang melawan tiupan angin. Kok berbalik? No iya, anak angin niup senglor, tadi sampean nguyu madep ngalor. Ya berbalik bener marani ngalor balik marani sampean. Lah niku. Pun. Tuh beberapa hal yang penting untuk kita perhatikan ketika kita buang hajat. Nah, termasuk maning niki tambahan yang saya temukan catatannya ada di dalam kitab Syarah Abil Ainain. Ya. Ini sebagai penutup pertemuan kita malam ini. Ana dawe ulama makanya. Man aksara minal kalam khusya alaihi minal jan. Barang siapa yang ketika buang hajat itu ngomong baik akan ngomong, maka dikhawatirkan orang itu akan diganggu oleh jin. Khusya alaihi minal jan. Wa man adama nazrahu ila ma yakhruju minhu ubtuliya bisufratil wajhi. Barang siapa yang ketika buang hajat itu matanya melihat terus ke kotoran yang keluar. Jadi kalau ndelengaken kotoran sing metu, maka orang itu akan diberi balak oleh Allah berupa pucatnya wajah. Jadi bisa jadi pucatnya wajah itu disebabkan kita kalau buang hajat itu seringkali sambil memandang kotoran yang keluar. Kemudian waman tafala ala ma yakhruju minhu ubtuliya bisufratil asnan. Barang siapa yang meludah pada kotoran yang keluar, kan lok ya, wong ya, wis ngetri. Khek, ning kotorane, maka ubtuliya bisufratil asnan, maka orang itu akan dikenai bala berupa kuningnya gigi. Untuke kuning, nyebabaken untuk kuning. Kapan ngidoni kotoran. Kemudian waman imtakhoto inda qada'il hajah ubtuliya bisamam. Barang siapa yang imtakhoto sisi bahasa Indonesia apa sisi? Ya sisilah sisi. Barang siapa yang sisi, no, ketika buang hajat maka orang itu akan diuji dengan tuli budeg. Oh, jadi wong sing masih nom wis budeg wah kaya apa kapan lagi karo sisi umbel biasa. Oh. Kemudian waman akala inda qada'iha ubtuliya bil faqri. Barang siapa yang buang hajat sambil makan, yang bulari mangan sih. Tentu mungkin contohnya yang bisa digambarkan dengan mudah apa? Karo ngemut permen misalnya. Loh iya, karena wis beli ngudut, hari sing ngudut kan karo udut.
Nah, kan ngemut permen, maka orang itu akan ditimpa kefakiran. Ubtuliya bil fakri. Nah, jadi salah satu sebab kefakiran. Terakhir, waman aktsara minat talaffuti ubtuliya bil waswasah. Barang siapa yang ketika buang hajat itu banyak tolah-toleh, tengok-tengok, lirak-lirik, maka orang itu akan ditimpa was-was. No, keraguan-raguan, tidak mantap. Pun itu saja. Guna waqafna wallahu a'lam. Al-Fatihah.